nglakoni kaya ngene Samparan. Samparan. Aku ngerti kowe nantang anakku Wirasaba. Mergo kowe ngeman nek aku sulaya karo anakku Wirasaba. Apik bebudenmu Samparan. Ya asem gede. Aku njaluk pangapura. Aku tak kupiyake tombo Samparan. Maiso Jenar. Piye? Piye Samparan? Ki dalang kuat-kuatke. Iya. Sejat ini. Aku ngerti Maiso Jenar goleki ilange keris Naga Sasra Sapu ini. Sapa Demak Bintara. Maiso Jenar. Piye Samparan? Yen kowe kepengin oleh lacak. Oh, dikuat-kuatke. Sesuk bulan purnama iki menyang rawa pening. Napa pening? Ing kono ana sapatemone para pendekar ireng. Ana Simaludra saka Lodaya, Simaludra tuwa lan anom. Lan uga pasingsingan tuwa lan anom. Lan ing kono uga ana weling kuning lan weling putih. Sing hati Maiso Jenar. Dikuat-kuatke Samparan. Bakal nemu lacak. Ki dalang mati. Ya gede. Iya piye? Samparan. Samparan. Samparan.